Polisi ambek warga kasil nyekel maling bronpit sing nyacak Melayu. Siji pelaku sempat nguncalno bondet tepak ape ditegep. Sauntara siji pelaku liyane catu polahe bondete meledos nang tangane dhewe. Polisi ambek warga nguber salah siji maling bronpit sing melayu sampai Desa Perodo, Kecamatan Winongan, Kabupaten Pasuruan, Rebo isuk mau. Sadurunge kasil ditegep pelaku sing inisiale M warga Desa Pelososari, Kecamatan Grati, Kabupaten Pasuruan, sempat nguncalno bondet nang arah petugas ambek warga. Ketangi gak ono petugas utawa warga sing dadi korban. Samarine terus iku diuber, pelaku akhire kasil ditegep. Siji pelaku liyane inisiale R warga Lekok Kabupaten Pasuruan gak iso obah nang tengah sawah. Dhek gak iso melayu, polahe bondet sing digawa mbledos nang tangane dhewe sampai jatuh nemen. Pelaku akhirnya dievakuasi terus ditumpakno ambulan nang RSUD Grati. Jare warga loro pelaku iki nyacak nyolong bronpit nang ngarepe Koperasi CMD Desa Menangas Kecamatan Grati. Tapi sadurunge kasil nggasak bronpit, aksine kepek ambek warga. Pelaku melayu sampai akhirnya diuber warga ambek petugas. Saiki pelaku sik diramut nang rumah sakit. Polisi terus meber selidikan kayak nyingkap opo motive pelaku marek njeroni, ono pelaku liyane opo enggak. Abdul Majid, CTV.